aku kon pedesan kon yo. Ibadah apa, Bu? Turu. Oh. Ya, saya sing rukun lho ya. Barang rek. Kan poso ah. Poso tarik kok. Lakate kate gak poso ta. Podo iki mulai peri wetengmu. Iya, Gak kulino rupane. Tenan iki, Pak. Ayo, Ayo ta. MPS. Kami ngenteni maghrib. Ngono ta. Ayo. Senengane Riko lek nang ngono ya. Ya wae seneng nemen aku, ngono ta. Ayo. Ayo, Dek. Yo nyanyam. Apa jare aku mbok. Yo wis. Ojo ate wedi ya. Ayo budal. Mbok sing jutin juga ana ya. Ya oke. Lumayan, ambil ngenteni maghrib buka dengan PS wis. Tapi kalau bareng nih, malah menang tok aku wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak lah yang berdua. Loh, Ayo, iya cepetan beneran wis. Mari iki. Kadhe wong bola aku. Main PS oleh. Ya. Gandeng gak keleren ya kan. Ayo bola kene. Bisa kok gini lek boleh ini. Ayo. Oh. Ayo. Tisan iki rek. Tujuh enam. Ya. Ayo. Nyil. Oh, cok ngono nyil. Emosi. Wah. Apa Ayo. Kalah dah. Kalah kan. Ayo. Ayo. Listen. Nyil. Cok ngono nyil. Wis kalah jalan. Bener apa karena Hajar. Ida. Kawin nom iku aku Ida. Kon mantep. Iya Ida. Ayo ambil Ida. Kawin nom nyili. Asik main. Oh, jangan kok ambil aku kok coplek ngono Yuda. Main. Mantep. Ayo nyil. Aja ngono nyil ya wong-wong oke. Ayo. Maju le. Makon lagi kapok, padahal yang gawe ini poso-poso. Ya kayak kopi bisa. Ora iku gak sahur ta niat gak poso. Aku tak ini aku kon pedesan kon yo. Mantep kon. Ayo le. Ayo teson. Ah, iki mana? Coba ini Yuda. Keluar. Wah, tepak iki Ren. Ya, kopi nih. Sun Yuda, sayang. Kene nak kandani aku. Tentang ada main ada nyil. Yo, mangan dos semen. Tepak iki Ren. Yo, Pak. kon salah kon, kapok. Cek pedes sih Yuda. Dia tak ada sehat lang. Oh, anu tobol. Ini bisa rusak barang. Aduh karek asem. Oh, menang aku ya. Aku dina latihan nih. Lakone Ren. Yuda ngapa ngeces ya? Ya, Kami takono. Aduh kalangan aku. Jairet. menang aku, Cek. Pedes sih. Kan posoan iki. Nah, iyo.
leket ngono. Geli kene luwe-luwe kemangan. Makan lagi. Yo yo. Ayo. Kok tahu? Ayo. Ano? No. Apa? Kon kok mangan. Lagi posoan. Oh, masa Allah iya ya. Ora ojo ngomong yang sing omah, yo. Aisyah, balik tapi kayak rokok gak ngomong ya apa. Ojo ngomong wae. Iya. Sampeyan kon coplek ae, Mbak. Engko aku beli Melani ngono. itu kono rokok lagi dibuka. Iya, engko tak tukokno wae. Tak tukokno nyi. Aku kok tuh kono apa? Biasa sih. Ayo. Apa aja merami sing omah wae. Ayo. Jare mama gedang kok wae. Ayo. Ayo dah. Alhamdulillah ketemu bulan Ramadan. Manggar muga berkah adem tak sampe ketemu bulan Ramadan iki. Ora. Ketemu kok beri yo. Nandi magono ki Mang. Mak maratuwa ya nandi pegaweane turu tok masih ngono aku ya iso poso pegaweane turu tok. Ancene maratuwa lek enom ngono lha celok maratuwa mara enom. Apa nak? Ndak, niki lho badhe wudu. Apa wudu nek ora? Apa-apa, Bu, masih dek kene nang sikilku ya iso teko, Bu. Biasane jedeng. Ndak apa-apa, kan mentumu sakti, Bu, masih dek kene iso ae. Kamu wudu te salat apa no? Ate salat asar, Bu, wis wayahe dipujami, Bu. Asar, betul kan durung adan. Iya ta, Bu? Durung. Dari wis aran ya. Ndak, Bu. Wong margono iku lho sing nguruki poso aku, Bu. Masa aku atene mokel. Margono anakku ya sing nguruki aku to, aja ngarang-arang. Apane, Bu? Assalamualaikum. Kondi, Bang? Layar pae. Yo, golek angin, Mah. Masa kate balik mangan wong posoan. Mangan angin akeh ngene aku mang. Tumben kok akar wong loro. Nak, Mang. Jum kate ketemu lek kate mokel. Iya, kon kate mokel, Mah. Jare sapa aku mokel? Wong nae sing nguruki poso aku. Ingat, di bulan Ramadan harus bisa menahan nafsu, lapar dan dahaga. Nggih, Bu. Ya, nggih. Ya, kita bisa dhisik. Ibadah apa, Bu? Turu. Ya, saya sing rukun lho ya. Nggih. Sing rukun, Mah. Pak, yo makmu mulai ceramah lho. Gawane turu tok. Masih aku ya iso lek posoan turu. Loh, masih turu kan ibadah. Deloken to, kora-kora, umbah-umbah dan sebagainya aku sing nyandak, Sing Pak. sabar, Mah. Sabar tok. Iku masih ngono iku makku ya mak epean kan. Mbelani makmu. Mbelani makmu kono, kelono ambek makmu kono, turu ambek makmu kono. Lah kate. Nah. Kok lha apa rene Yuda? Tanah HP ini no kari mah dicek. Kok iso, Keri? Ya iki lagi mau. Oh iya sih lanjut ya. Kok iso Keri nang nggonmu? Ulin, PS-an, si sabar tenang. Kenapa-napa? Aku nang lho dijak si kunyil main PS nih omah Yuda. Yo ta. Iya. Yo man menjalo kawan nami ambek kopi mang ngono. Lho, lah kok niku sing mokel. Mak, deloken sing mokel anakku ki lho, Mak. Mela urusan rumah tangga wong. Oh, niku ya tak uruki poso dadi kon mokel. Ayo. Awas kon yo. Tak krucuk kon setane cek ilang kon. Iya kok mah. Mokel dadi kurang ajar. Hanya cerita komedi, tak bermaksud menyinggung semua. Hanya cerita komedi,
semua. Ayo. Na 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 na. Selamat menunaikan ibadah puasa dan terus tonton Remo TV, jangan lupa like,